nggih tuku kingkang dadine. Lah kingkinge ndi? Kan tak ambape dicampet kene ku. Beh, jenenge iki aku gregetan iki piye to? Lek buke turu, sesuk-sesuk aja mok tembungi. Buke ya ora krasa ngomong karepmu ngono kuwi, anggere kok njupuk 10 pendek iki. Apa 20 ngono. Dadi 50 entek. Beh, diteknono kowe ya lek kok balen iki diteknono kowe ya. Kok ngawur ta dhuwit 50 nek ndelok jaranan. Sesukna nek pamit aja pas turu le ya. Lek buke pas melek pamitono.